Nomor kali napa ilmin yuntafa'u bihi, ilmu sing manfaat. Contohnya kaya kula jenengan dadi wong tuwa nate ngurui anake maca istighfar, ndu eling maca istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sesuk pinter anak kula jenengan pinter maca istighfar. Terus kula jenengan ngerti anake ajenge nedha, ajenge dar, ajenge nedha nggih. Maca bismillah sih. Maca bismillahirrahmanirrahim. Maca bismillahirrahmanirrahim sebab saka wong tuwa sing nguri pertama niki lho mboten krasa wong tuwa niki oleh kiriman ganjaran terus. Mergo napa? Selama anak sing kula jenengan nguri bismillahirrahmanirrahim niku terus melafalkan bismillahirrahmanirrahim, arep salat bismillahirrahmanirrahim, maca Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim, ape mangan bismillahirrahmanirrahim, ape turu bismillahirrahmanirrahim, terus ape nopo maca bismillahirrahmanirrahim. Selama bocah sing kula yang ulang bismillah niku nggih terus maca niku praktekne maca bismillahirrahmanirrahim niki kula jangan asal ganjaran niki nggih. Tidak harus ilmu manfaat itu menjadi guru yang muridnya ribuan, muridnya jutaan, belum tentu ya nggih. Justru wong tuwane dhewe sing gadah ilmu manfaat nganake. Kalau saged sebelum putra-putri jenengan sekolah saat durung diulang gurune luwih saene diulang montone dhewe. Kersane wong tuwa dhewe iki gadah amal jariah, gadah ilmu sing jariah, ilmu sing manfaat. Itu contohnya sing kita biasa-biasa tapi manfaatnya gede. Gini kok aji nedha donga sih bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar amin. Donga nedha itu terus dipraktekne oleh putra-putri kula jenengan. Iki terus kula nyasar ganjaran ini. Selama putra-putri kula jenengan praktekne maca niku setiap aji nedha meski kula jenengan sampun sedo tetep asal ganjarane maos donga niku. Akhirnya kalau putra-putri jenengan diturunne anak putune, itu terus bae iki asal diiwan terus. Mergo lewat anake sore saka wong tuane. Diurun nang putu, ya putu iso manfaati oleh bapak oleh wong tuane terus nyambung. Ini namanya ilmu sing manfaat.